kalangan Dewi Win. Ayo, monggo Bu E. Saya monggo. Mbak E monggo. Putri monggo Putri, lagu apa Putri? Ibu saja. Wagino, Wagino. Ada Putri, ada Bu. Sampun salaman Oh, wae sudah ya. toh. Sampun. Sehat-sehat deh. Yuk. Ada Kang Wayang. Sewindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu kok pujanku. Wagino. Hati susah mong kangen seleramu. Bagus pepujanku ora ketut rasane atiku. Awak lumpah ra bisa turu Wagino. Wayangan mung reritune ati. Reno kita hati susah tunggu sucian di Bali. Rasa kangen ra bisa mari, amung sira kang bisa nabati. Yuk tak kenal bakat tak sayang kita. Mbak Penawi Bu Haji sakit bos-bos lho niki kita. lagune lho. Mungkin butuh ini khusus buat Salaman ibu-ibunya 2 kali dulu. 3 kali enggak apa-apa ya Bu. Lagunya apa? Aku sebut ibu-ibu dulu. Oke, Oke. bablas ke podang kuning siap. Bablas pedang kuning, Des. Oke, ibu sakit niki. Ibu iki sagete sedekah insyaallah barokah. Ya Allah, Pak Wagid. Mboten apa-apa, piyantune cantik, Nggih. soleha. Dek Minul, insyaallah cahya muda kan sewanten daleme Pak Sukro udah sekian kalinya. Anjir. Hampir 4 kali ini nyun sewu mohon maaf. Untuk kali ini ada diskon tidak menerima saweran nyun sewu. Nggih, mohon maaf. Anjir. Jadi kami hanya terima sedekah. Monggo yang mau bersedekah silakan. Oh, berarti gen sodakoh itu kan lebih baik ya, Mbak. Insyaallah berkah barokah. Berkah barokah. Ora lokane malah kebak. Insyaallah bisa ibadah ke Mekah, amin. Amin. Ibu-ibunya semua udah ke Mekah semua loh, Mbak No. Sudah ke Mekah semua kan, Bu ya? Sampun, amin. Insyaallah. Nggih. Kowe yo wis ping 3. Maaf, ping 4 sesuk ya. Insyaallah. Ya tak tuntut halak-halak laler. Bablas pedang kuning, Des. Tuh lagi nangis jan iki ya ganggu e. Pada-pada warna girine. Lah iya. Kowe kok nek beliau-beliau kan cerah gitu, Dik. Kowe kok butek ta, Dik? Oh, nih ibuke pakai skincare, Pak No. Aku biasa derep. Alah ya saya derep kayak tandur. Oke, derep kali tandur. Niki musim panen oh, Pak. Panen apa? Hah? Panen Ya loro. pari. Monggo. Aja sopan lawang terus Podang kuning dur, ayo dur maju dur. Londurnya ada
kadung tresno nelongso rasane ati apa lakon aku melu duweni cahya muda cahya muda wiwit sabu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diawut rasane senadyan wis jelas tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Bu Komar Bapak Ibu lagu napa rasane Ibu Komar sepuh sehat-sehat lagunya napa nderek melu duweni yo cahya muda jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbus Pak Basri mana Pak Basri monggo Pak Basri Ketua RT 02 manis rasane senadyan jelas tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane apa lakon aku melu duweni Dek Milo matur sembah nuwun keluarga besar saiki ya terima kasih banyak buat bos-bos Mitra Jaya Bu Triyono sembah nuwun Ibu ayo Mas Didi emploh katur Bapak Samsuri wonten ninggal katresnan
Haji Sutarmen sing rawuh bapakku. Bos Wanto. Trio anu biasanya 4 kawan biasanya. Baji monggo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ora krasa aku sahabat nanging karo sapa. Tak sumun rino lan wengi. Muga-muga Gusti Jarane tak numpai jaranan lah kanthi nyanyi meneh nggih siap taun nono windo nono tak anteni sak pucuking tresno balung nangka bebasane aduh mung katon sliramu wae. Baji masak lagu apa? Asik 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 asik. Ya wis paringi brutu we, gak sopan we. Pangkelan Pak Haji enggak? Oh, matur sembah nuwun Mas Andri. Ayo Monggo Pepi Arifi. Duh. Kata maju rana sayang. Nah, kagem tamu monggo. Saya kecakan Pak Haji. Suparmen. Kak Pepi. Dalem. Pak Haji Sutarmen saking bose UM manjih. Sobat nuwun. Anjir. Pilihanku mripate
lanjut apa malih? Pak Haji Sutarmin. Cali. Bapak Ha, cali. Nggak, biasanya cali ini Bapak paham loh. Biasanya Pak Haji, Jalim. Pak Haji cali. Iki Bos, mantap apa lagu ini apa? Kayak sacet. Niki Pak Haji sampun. Kanton jenengan dereng. Sisan. Oh sinarengan, oke, nggih bar niki mengke urut mriki. Bos. Kak, bar Talen. Bos Wanto to urut rene Bos Rian, Bos Sugeng, terus Bos Bos Rian, Fitri. Bos Sugeng, heeh. Bos Sugeng, Bos Rian. Bar niki sinarengan, ganti Dik Nimas. Bos Apa nggih? Kak, Apa nggih? Bos Wanto kan urung pirsa to. Dereng. Kula betake barang baru. Lagi Meletek. Ben rene. Lagi meletek. Cek gres. Nggih siap. Pilihanku pripati emane Presulistyo ingkang warni yen lakon isi hatiku besuke nisanono Pun matur Pak Haji. Matur sembah nuwun, Pak Sutarmin Pak Haji sampun. matur sembah nuwun. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. Bos Eko. Bos Eko sehat Bos Eko? Oh alah, dedeknya lagi meriang. Manja. Sekar bisa
Bos Rian, kita kembali lagunya monggo Bos Rian. Bos Eko. Bos Ri matur sembah nuwun berkah barokah lancar terus rezekine amin. Halo, halo. Solo, solo, solo. Nol. Table 13 ini kita lagi rapat. Anjir. Rapat lagunya apa gitu maksudnya. Anjir, monggo ditanglet. Rapat paripurna. Nggih. Niki bandingin apa lagunya, Bos? Bos Naryo. Oh, siap. Nembe anu. Kiki bagian di sini Mas anu londur. Nggih. Anu duo apa mau jenenge? Uket-uket. Duo uket-uket. Lah iki dua apa Pak Dok? Dua apa Nah iki? iki ta. Heeh. Duo Pak. Syukur dong ora. Syukur bisa nyawa. Syukur. Nah, syukur lho we. Syukur bisa Gane padha
kang nyoto ado bapane pancen dipisah dening pagawene kantar sarju hamung tansah adua memanismu kang nyototan di hatiku aja kuwatir ora kendhan nggonku tansah mikir aja nelasa uripe manungsa pasrah Gusti mring rasane ya yo saya model iki yo banget orang nelasa atiku sarawunge kang nyoto ado pancen dipisahke dening pagawene kangetan sarju hamung tansah adua memanismu kang nyototan di hatiku aja kuwatir ora kendhan nggonku tansah mikir aja nelasa uripe manungsa pasrah Gusti mring rasane ya J ana longso berikan kakak dulu sedaya YouTube Indonesia.